Ilahing Hung ilahing awi kenamastu purnamasidam awi kenamastu silat miring wang jagat karana sirang tondo kawe sisaning bisana sono sinawung langan mulopes masil stantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tulo-tulat mring labden paradya Winarsita ngumpama parang Meniskara karna giya tumiyeng jaman purwa Winsuda ingkang dinama Dama Pinardi tameng lalata mangka tekap wasananing Gupita talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang mringkata purwakaning caritara linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linaras saha karaos mulasari rohang rasa wani roing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilo kaca cara wis tinakup caing carita ala becik wis gumlar jroning pakeliran yaiku kang sejati hamirsani pagelaran wayang ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurba kudrating kang kawasa Sariratri angit tribawana purwaing tenging dosina gilir gumanti tanpa kembuh teman dadya wetanganing dina sasi warsi windukang sarta abad tetekulan tanger tumangkar koesine rambun Jawa pating grembyah dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brana miyang Brantaya dadya bebranakan kang tanpa wicalan jarmu menungso tinitah priya wanita spontra-pontra anut golonganing bangsa dewi-dewi Negari Pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawija dilinuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra Rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yakti ingkang sinebat negari Hastinapura ya liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastinakarna duk ing ngune ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepaing ngeduk kunaning kana kinarya kedatung ing Dwi Pangga Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja ana gungembanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumrah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sang saya sinang saya tebih ing wada winada anane amung sarwi samat jinamat dan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tununggal negari pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah budi daya kuncaraning bangsa leluhuring Nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng semet dine manteng pangestine ingkang ginanthep muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana sabenari tiwanci hanggung gumrenggeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung dadi ora harja saisining praja Ngastina
Senadyan para Narakesma padha tentrem atine samya atul miyang telaten nggih nyulah pasiden temah bumi cengkar dadya subur lemah grasak dadya mawur wekasan Urawetu wuwuh matikel-tikel mahanani murahing sandang boga ing negaring Astina labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasus ring manca praja pramila datanama mokal lamun akeh para ratu manca negari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha Sri Sutrisna. Lah sinenta wae ingkang dasa namanira Sri Narpati Ngastina dasa 10 nama aran Sri Ratu pranyata wong agung Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadahaken wenang jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Jaka Pitana Kurupati Destra Rastratmaja Anggendari Suta ya Sang Tri Mamangsah dasar Nalendra kondang ing rat berbudi berbanda remen anggeganjar kawula wisuda nanging kirang mersudi ing tata krami kadang satustan kang nyantana den ugung kasenengane marma sagung pra kadang sami kaduk adigang adigung adiguna yen to ginunggunga lelabing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedhote sinegekang murweng kawi nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata lenggah dampar tentuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna lemek babut perang medan ginanda wida ing Sepat Kasutri sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarik elu muka lir konjem ing pratiwi tuh menika warnani sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Tri Gantalpati kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata Patih Harya Sengkuni mengkaraken nenggahnya pendhita ing saka lima peparap Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Astina munjanganing ngering praja madanani saguning janggan wawasi telatah saka 5 dene tetindhi ing para wadya pisowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwasentana mantri bupati nayakaning praja Hander blabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi maneka busanane wadya tinon saking mandra kadi panjraing puspita horeg sawane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang Rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung dara nama mokal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening sang nata ing Astina ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan sang nata daya-daya den acarani dadi mangkono pangudas paring indra ingkang dereng kawedharing lisan
Sritinon ing pasewakan busana aneka warna Sebak puspiteng udyana yang pancerah sarwa rukma renggeng maneh narawata ana Prabanyo sumirat kenyaring teca liwaran ler kilat sisiring tadet wimbuh kekontom winggih katiuping maruta Hondo sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasewakan tandya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat nuwun wangke paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali pangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina pawan kula noknen inggih awit ngundi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya sami setya tuhu nuhuni wajib boten wonten ingkang anglirwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata
Senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwuh ing boga wastra nirsa sakit Brastaweri tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widadara meksa prajaning Sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma keprabaning Sun pakaryan ingkang mekaten lestarikna Paman. Inggih. Inggih nger ngestakaken dawuh kejawi saking menika ingkang bapa ngaturaken sumengkeming pangabekti nger. Nggih Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Oh, lole. Blegodhog monyor-monyor inggih nger. Sakalangkung tedha kalingga murda sih panakraminipun anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka 5 kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing Wardaya kacang-canging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayagi katur wonten ngarsanipun anak Prabu. Kula nok niki. Nggih, Bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Bapa Penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi dadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Bapa Penemban. Inggih, Nger. Sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marah ana ngersanipun Kakang Sira Yayi wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jiga werkewuh. Inggih, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ingkang mekaten sahanipun ingkang rayi ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Ya Yai. Wis ingsun tampa karya bombong ing tas pangestu pun Kakang Tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka dadosna jimat paripih. Bawa Durna. Pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panjenengan sawening perkawis ingkang saged andadosaken peteking manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring igo partikel saha nderek ngembat patang aputung ngajeng kumbala kang ruwet. Inggih Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Lan menapa ingkang dadosaken dukitaning galih Ger, mbok bilih saged kawedaring kathah. Sae lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun sumedya nelingaken karna manglungaken jangga. Murih terwa canggen kula nampi sabdanipun anak Prabu. Hanjra ingkang Puspitarum kasiliring samirana mrih sekar gaduh
Om Om Bawa peremban ingkang dadosken pepetenging manah kula katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun wisanggeni suraosipun bilih kalenggan menika para putra Pandhawa ingkang dipun pandhegani kalian wisanggeni sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurukasedra dene wigatosipun para putra Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten pangwaosing para Pandhawa malah dinten mangke wisanggeni ingkang badhe sowan wonten keraton Ngastina pinangka dados duta pangawaking para putra Pandhawa menika bapa bebagan menika kados pundi monggo sampun cetha nadyan kados pundi negari Ngastina salaminipun tetep badhe kula kekae sampun ngantos dipun jabel dening para Pandhawa nanging menika malah anak-anak Pandhawa ingkang nyuwun wangsulipun negari Bawadurna kula nyuwun pangandikan saha iguh partikelipun. Lole gondhong plekudhuk malu gembol Semarante Allah ger. Sejatosipun ingkang bapa sekalima inggih sampun ninga yen to para putra Pandhawa sami makon wonten ing Tegal Kurukasedra lan sampun dipandhegani kalian wisanggeni. Nanging ngaten, negari Ngastina menika umpami badhe dipun jabel utawi badhe dipun suwun, kedahipun ingkang nyuwun inggih para Pandhawa. Nanging menika kok malah namung lare-lare anak-anak Pandhawa niku tegasipun sami lancang. Upami Pandhawane ingkang badhe nyuwun wangsulipun negari mesti badhe dipun kekahi. Napa malih menika namung anak-anake Pandhawa kedah dipun kekahi, nggih. Inggih. Temtu kemawon badhe kula kekahi nanging menika wisanggeni mangke ingkang badhe dados duta. Inggih Kakang Durna, bab niki ampun disepelekke lho. Wisanggeni nika ketoke mung lare alit ning nika bocah ndunggal kewarisan tur wisanggeni iki nek wis muni krida ya medeni. Napa malih niki wisanggeni ditombani karo dulur-dulure. Pripun Kakang? Nggih. Kula ngertos nek wisanggeni niku nom-noman sing ampuh nanging ngaten Depate mung kari carane nrenggalani. Lah terus ajeng pripun? Depate. Jare saniki Ngastina wonten ratu anyaran sing suwita. Nggih. Niki ratu enggal sing nembe suwita malah sampun dipun rengkuh Kadang Taruna kaliyan anak Prabu Duryudana. Lah nggih. Neng kok angkuh nggih, Dik? Angkuh pripun? Angkuh sengguh sombong. Apa ya ora ngerti nek Pendhita Dana ki pendhitaning ratu pujangganing negari. Neng kok niki wau kalih kula ya mboten separuh, salaman wae ya ora. Sampeyan ya meneng. Meneng. Ora separuh, ora salaman. Oh, ora omongan kok aku dhisik omongan. Lah prei gengsi no padake sepadane wae. Oh, canyaran wae wis gleleng. Wis angkuh. Nah, mula babagan iki malah ajeng kula gunake. Ajeng digunakake pripun? Pun, kula tak matur anak Prabu, nggih anak Prabu nuwun sewu. Kalenggan menika panjenengan kagungan sumitra enggal malah sampun paduka rengkuh dados Kadang Taruna. Nggih, kasinggihan. Menika Nyai Prabu Manik Maninten dereng dangu suwita dhateng negari Ngastina. Nanging sampun kula rengkuh dados Kadang sumitra kula, dados Kadang Taruna. Krana Nyai Prabu Manik Maninten menika kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Nanging ngantos samenika pun wonten laba-laba dereng. Nggih, dereng. Nah, yen dereng dipun buktekaken ger dados anak Prabu sampun ngantos gampil nampi tiyang nalika.
ingkang remen sesumbar, ingkang remen umo sesongaran nanging dereng wonten bukti nyatanipun. Pramila kedah dipun buktekaken yen cara tembunge moncer jangan membeli kucing dalam karung, ngaten. Kersanipun Bapa Durna kados pundi? Ker, anak Prabu Manik-Maninten menika sekti mandraguna. Babakan Wisanggeni mangke dados duta dipun pasrahna dhateng Ratu Anyaran menika. Dipun sampiri tanggung jawab kedah saged ngunduraken Wisanggeni sasedulure. Syukur bage yen malah saged numpes para Pandhawa. Menika yen saking Gubertikul kula Ker dipun buktekaken Ker. Oh, kene ana cah Anyaran wae kok le angkuh, le sombong, ora separuh. Anggepe apa? Nggih, Bapak. Yai Prabu Manik-Maninten. Ninggih, wonten dawuh Koko Prabu. Rene nyatane sliramu wis dadi sumitraku lan malah wis tak rekuh. Wis tak rekuh dadi Kadang Rata. Nanging pun Kakang durung nate njaluk gawemu. Dina iki anak-anak Pandhawa sing dipandhegani dening Wisanggeni bakal tak jaluk baline negara Ngastina. Negara mula babagan iki tak pasrahke marang Siadi. Samangka balekna Wisanggeni sak sedulur, syukur bagian malah isa numpes para Pandhawa. Oh Prabu. Inggih dawuh menika ingkang sanget kula antu-antu sampun menggalih kuatos. Kula ingkang sagah mangsulaken dhateng Wisanggeni sak sedulur sepinten bangganipun Wisanggeni. Lan kula aturi pitados dhateng kasagetan miwah kadigdayan kula. Oh, lah pancen umuk tenan bocah anyar iki. Sajae durung ngerti kondange Wisanggeni iki kepiye. Oh, Wisanggeni arep bocah ora bisa basa, nanging bocah ndukal kewarisan, cah ampuh. Oh, ketangkor tenan iki ratu iki mengko. Ora Kakang. Kok sajae Kakang Durna sengit banget. Sengit kula pancen sengit. Cahayaran we kemaki Mbah Gusi saja arep ngesor, arep nyaingi karo Durna. Arep gusur. Oh. Lah jebul mung wedi nek kesaing to. Sampun. Yai Prabu Manik-Maninten. Babagan iki ingsul perlu bukti, aja mung kandheging pangucap, nanging kudu kababaring pakarti. Yen sira Wisanggeni iki mengko sowan ndak pasrahke marang sira Yai. Syukur yen iso ngrampungi, nanging yen mlenyok ora bisa ngrampungi gawe peda apa dadi sumitraku. Aja takon dosa, malah kepara tak tugel gulumu. Sigra-sigra yen pramana ganca, sigra ngraketa nawang sesangga. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempah ing waja Goroda Gororeka kiri Goroda Gororeka kiri kumragut
magut mangecep Pauto Eco denya sami mbal wacana nanging caritane bebasan lenggahi kanyut pinangka wardu kayut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pertala kasaru geger Paseban Jawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi tuh menika piswanipun Bambang Wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa dadosaken horeking pasewakan kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dayan Sugeng dalu sing sepuh sisik sing tak bagekke ya. Nggih. Sugeng dalu Mbah Waluya. Welut sing dalu Mbak Jange. Ora nyono nek awak desa ketemu meneh nang kene. Ah nggih, kula ya ora nyono. Heeh, kudune sampean iki mau bintang tamone anakku gading. Nggih, nggih niku wau mboten napa-napa. Nggih. Muga-muga ndang pulih sauni-uni waras kalih sing sampe kala selanjutnya. Amin. Tetep semangat ya Mbah ya. Nun? Tetep semangat ya. Oh, tetep. Arep nang wilayah dhewe, arep nang omah dhewe iki barate. Wih lah saya semangat nek ngene dhewe kok. Justru nang omah dhewe iki malah saya semangat. Nggih wis pokoke ora ngeling apa-apa kok sing penting semangat. Ngono. Kok ora nang apa-apa maksude? Lho tegese ora ngitung apa-apa wis pokoke sing penting semangat. Oh iya kudu semangat. Heeh. Ayo. Kowe kok aku muni ngono kok guyang-guyu kaya maido. Ayo, Mbak Tatin ya kudu semangat. Nggih, kula selalu semangat. Nggih, pokoke kagem Mas Gading mugi enggal dangan. Nggih. Mboten sah suwe-suwe lara, pokoknya masuk angin cedilit wae. Aku mau jane ya, wingi jane karo admin karo sing asta bulang Pak Joko kae wis pamit jauh sebelumnya wis sesuk aku tanggal 9 pamit mergo ana acara. Ning dilalah sore iki mau kok Pak Joko ki, Pak mau nek iso tindak wong sing mayang ya Mas Gading. Panjenengan kudu ngawat-awati dilalah ya ana kanca sing saperangan pamit ya wis aku tak mangkat sidane aku mangkat. Nggih, kudu ngoten niku anake mayang kok arep dilalah acaraku ya diundur ngono lho, ora didono acara. Donge kula acara ana kancaku salah sawiji sing ulang tahun gak ono. Oh alah, ra ngono. Lah meng ulang tahun ki ra ya mending ngene ketemu kanca, ngewangi kanca nyambut gawe bareng-bareng ngono lho. Ulang tahun ki ngucapke wae cukup. Ayo. Aku ya saking bot-bote ning daerahku dhewe. Nah, donge aku ki saiki ning Wonogiri. Ning aku ora ono rene. Mergane ngopo kok ora diundang nang sadirene wae aku. Mutaran nek Tak kira diundang. diundang ya ngeboti kene ngono. Mbah, merti desa utawa rasul. Aku mau wis ngaturake genti Mbah Waluya. Nek wis diaturke ya wis rasa dipindhuk kok ndak kacek. Mbok menawa aja nganti ora ujar ulian lho sampean ya sing sepuh ki biasane ki sawape ki mandi ngono lho. Malah wong ndongake awakku dhewe wis dengap-dengap aku. Ya pancen ya. Ya namun derek ndedonga Mbak Cange. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken bersih dusun tapi bersih desa wonten ing Ndumpah mriki warga tansah pinaringan kalih sing sambi kala sepingru beda jinangkung dening Gusti Ngakarya Raka lancar sedayanipun. Sukses sedayanipun. Amin. Amin. Ngono wae. Cekak aos. Cekak aos ning mengena. Monggo mawon nggih. Mbak Tatin piye? Nggih, kula meleh. Oh ya genti Mbak Waluya wis, saiki genti Mbak Nggih, Tatin. nek kula pokoke sementing do sami sehat nggih Pak Bu. Nggih, lancar rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah.
tansah nggih. Mugi-mugi benjang saged wayangan malih kados niki nggih. Amin. Pinten lek matur kurang siji. Apa? Muga-muga sehat kalian waras. Lah, Ana sing sehat ora waras. sapa? Kancaku ki ngalor ngidul ora nggo klambi ki sehat ning ora waras. Oh, berarti mugi tansah pinaringan sehat lan waras. Ngono. Amin. Nah iki, wae iki sing rawuh ora baen-baen iki. Sapa? Jane Bapak Tesih Kapolsek mboten jenengan Pak Tarjo. Sapa wae, Mbah? Mergo aku ora oleh mburi iki mau. Pun pindah Pak Tarjo Bapak Kapolsek lajeng Ibu Penewu. Nggih, Ibu lajeng Pak Penewu. Penewu lajeng wonten wah kathah sanget mboten apal piyai gedhe-gedhe iki aku ora apal lho. Niki wonten Pak Lurah Pilangrejo. Wala ya jelas ya Pak Lurah iki genah iki Pak Lurah, Pak Lurah, Pak Pak Lurah. Lurah. Kowe ngerti ora tegese Lurah? Apa? Nek usum wong ewuh ki Lurah ki ngelu ning sirah kuwi Lurah. Ya nek kowe ora gur lurah no. Cah jenengan barang yang mesti ngelu ya to? Wah nek aku ora. Ora to? Jagong ya duga-duga nek adoh ya 15 ya cedhak ya 10. Kok masak semono lho. Lah sing penting ketok to. Wong tulisane nggon ngono kuwi ming nyuwun donga pangestu kok. Lah aku nyumbang 15 kuwi wis nuwun-nuwun. Ya ora tok jenengi to mesti. Ora tok jenengi. Tak jenengi Sapa? hamba Allah. Hamba Allah. Oh ya ora ngono ya dijenengi wae kok lemu aneh-aneh. Ane wing 15 kok ya ora isin kiwalu ya kok nyumbang kok 15.000. Gawe duit 15 ki nek ming wong ora iso. Nek Maksud- ora negara kuwi duit negara aja disepelekke 15 jan numpak bis kurang 15 wis jotosan karo kondektor ya padake. 15 ki ya penting. Aku ngenyang terong iki 5.000 ning kono ki kurang. Ku dadi gendro kok 15. Lah piye? Ming kurang 5.000 wis duyak tekan ngomah kok meneh 15. Aku wis tau duyak-uyak bakul terong ngono lho bojo ngono wis. Lah ngapa piye? Kurang 5.000. Kurang 5.000 doyak ya. Kandhane apa meneh 15. Aku ki yo. Ini umume iki nek nyumbang ki ya ora 15 to, Pak. Lah nek biyen yo ngono kuwi tin. Saiki ya ora. Aku ki nang kene iki wis nang omahku dhewe. Nang omahe dhewe. Wong aku nek esuk ngono kuwi wis nang kono kuwi bojoku rak bakul sayur. Nang endi? Ngono pasar bojoku bojoku bangun kaya wis ngelus-elus terong. Bangun ngelus-ngelus terong. Nah ya aku ki ya wis melu nang kono ki ya ngolah alik tempe. Dadi ono Kok sik ta? Sing ngelus-ngelus terong ibu. Heeh. Sing ngolah alik tempe, aku kan bantu. anek liyane tempe ora iso diolak-walik. Walah ya iso wae ning rak ya pas nggon tempe aku kira ya ngolah alik ya milih mosok terong. Ya ngolah alik sawi ngono ya iso lho. Bojoku ya tenan gemati karo aku ti. Kematine piye? Wah, bakul ayam. Bakul ayam. Wah, entek-entekan rekane aku ya digorengke. Goreng ke ayam. Loro, gede-gede iki. Pokoke nyopak, wah aku rumangsaku ya rempel ati to. Heeh. Wah, cokot kok ana gabahe aku. Lah, Wah, meneh sang loro kae. Aku takon, "Lah iki kok gabah karo terangane kleru telih." Sing digoreng. ya enak to, Pak. Ya ora apa-apa, ya tak enteki apa. Gak apa-apa jenenge wong wedok kuwi nek masak apapun harus diterima, aja digawe gendro, Hah? aja dienggo gawe masalah. Soale mbiyen ling ngrabi kuwi ngrabi arep dipek bojo ora arep gawe rumah makan. Ora ngono kuwi lah ya bojo ki diladeni mosok yo nglulu. Karo bojo jangan bayem, jangan bening to. Heeh. Tak alem wah kowe nek jangan bayem mbokmu tenan seger tenan. Lah kok amben dina diantem bayem. Lah ya abuh aku kok lemah. Kok iso apo ya? Nggih, Mbak. Alhamdulillah. Ngopo ngemetke sapa? Sinden Sik nembang kosike. Siro. Siro wolu. Wah, sian. Leteng bedingir sindene ya. Apa? Lah Tembunge iki bedingir iki apa maksudnya? bedingir iki abing nom niku bedingir. Bedingir ki abang. Abang nom iki bedingir. Bedingir. Heeh. Nek abang tua kae mereh-mereh. Oh, mereh-mereh beda-beda ta, Pak? Beda. Wah, jan. Ana sing isih enom, ana sing wis rada tuwa, ana sing wis buntel pelok. Wis Kok buntel pelak piye ta? ya nek tuwa kira ya buntel pelok ta nek. Kaya tuwa. padake pelem lho. Matur nuwun pun timbali mbok cah ngregangken swasana. Nggih. Nggih. Heeh. Napa? Iki lho ana lingan tase Mas Gading iki. Oh, nggih. Heeh. Ya. Tas HP tolong Ning anu lho Mbak Tatin. Pripun? Wingi aku kaget lho pas wayangan ning Kulon Progo bintang tamune Mbah Waluyo to. Kagete pripun? Pamflet iki lho Sinten? bintang tamu Mbah Waluyo profesional jula-juli. Jula-juling pamflet Heeh. Apa ora elok? Berarti kan saking kondange nak Mbah Waluyo ki wis tenar, wis viral mergo jula-juli. Jula-juli.
Profesional. Sampeyan ampun numbak cucuk lho. Weh, tenan kok kuwi fakta kok. Moko sing tak gumuni lho, Mbah. Sampeyan niku ya nek wis muni jula-juli apa ngono, le ngarang-ngarang nggon wis dadi to. Dadi Iso le mikir iso cek sebet ngono. Upamane kedung po kuwi terdiri dari berapa huruf, Tin? Kedung po. Kedung po. KEDUNG. Sampeyan ampun goleke gawean wong Ning tuwa to. nek Mbah Waluyo spontan iso ngarteke kedung po ki apa? Jajal Nah, profesional saka huruf K. jajal ya. Ya, rene ya. Aja dikempit to, Tin. Lah ngapa lah? Dadi tape engko malah. Ora ya. Aman no. Arep ngartekke kedung po. Heeh. Mau ora persiapan ya aku ki. Ora apa-apa. Jenenge wong pamflete nang kono wis Mbah Waluyo profesional jula-juli. Wong nyatane sampean ngarang mendadak ya iso K. Kabeh wargane guyub rukun mulata kedung poh ayem-ayem tata titi tentrem. Nah, kuwi. Barkah apa Mbak Tatin? Eling marang Gusti Ngakarya Loka tansah manembah sabendina ora lali kewajibane sembayang mula warga ing kedung poh ayem-ayem tata titi tentrem. D. Dasare piyayi kene iki lomah lameh sopan ora ana sing galak ora ana sing kereng ora ana sing do tukar padu mula wargane ayem-ayem tata titi Ha tentrem. iya. Pokoke waton huruf dhewe iki pokoke genah ngono wae. Ha iya. Bar apa terus apa? Po ya kedung ki. Rak karep umum sanak ora lali nek ana wong bayan ya ning bayan nek arisan ya arisan nek wong lara ya tilik. Ben kabeh mangke ayem tata titi tentrem. Ya kaya ngono kuwi. Terus apa neh? N. Nadyan apa wae gaweane tetep ditekuni sing penting halal ora sah dadak nerak hukum mula warga kene ayem-ayem tata titi tentrem. Nah, ngono kuwi. Terus G. Ora. Wis dibedhek lho karo Pak Lurah mesti guyub rukun ayo. liyane guyub rukun ayo. Liyane guyub rukun ayo. Ya gaplek. Ya gethuk. Heeh. Terus Ya genah apa wae panganane sing penting bergizi cukup sak keluarga ora sah neko-neko mula kabeh wargane guyub rukun ayem-ayem tata titi tentrem. Nah. Isih 3 huruf lho iki. 3 huruf isih Ala mbok 5 huruf pokoke kari dhewe ayem-ayem tata titi tentrem ra wis. Nek ora ya sakinah mawaddah warahmah. Nah nggih. Iki diteruske ora sing 3. Teruske nanggung kok ya. P. P. Pinter-pinter ana sing bodho kabeh ana sing berpangkat ana sing pegawe ana sing dagang ana sing karyawan ana sing apa wae mula warga kene ayem-ayem tata titi tentrem. Kemari Pak Jinawi. Ora neko-neko wis to kene iki mligi apa gaweane apa agamane apa to sing dadi wargane kudu rukun mula pinangge ayem-ayem tata titi tentrem. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.